Turi malihin nembe ke panggi kali seni birekan wa'a'ong kali seni birokan sedaya saminyak seni sedaya saminyak seni sedaya kang mirengake kangge para pemudik Mayu Jala Sutra Maler Parenda Mayu masih jantung hati wong genok saya mata Sorora mat maning rukunan badan siji sama kangeman badan siji sapa kang emang asem menom matua tanggung wong deman senjalukane siliwan cimabang jadiri thank you.
tiga mendung ning awang-awang. Kelingan kena bacike, kelingan kena bacike. Kanggo sing duwe sen sistem ekadi, boten ketinggalan sareng sing duwe video shooting ekadi. Sami nyakseni kaudaran makanginan ngaubi ning wicrikaya, ngaubi ning wicrikaya. Rasai dan wasun kelingan, wong blesa pinter makaya, wong blesa pinter makaya. Waladala ya rong. Eh di pencet mic wireless-e ku. Bro bisa beli. Mene urupan, ora bisa dipencet aja. Rong. Pipi. Ku apa jadi udah bapak tua apa? Eh, dalem konon bapak tua, konon. Dalem konon bapak tua. Aduh. Mual ketelak sempretan mah rong aja grogi rong. Yo mau grogi je, rasanya ketelak sempretan je. Rong, barong, acara apa yo rong? Ora weru, bro acara apa yo kina yo rong? Rong, acara apa yo kian? Ora weru, kini ki acara mudik ya rong ya, hormati mudikan ya rong ya. Iya, matur kesuwun karo nggo Ibu Bupati ya rong ya. Iya, wis ngundang rombongane Wak Aong ya rong ya. Pribasane apa jerong? Wis lawas ora jamu-jamu? Barang jamu? Beras kencur? Wis lawas. Ora ketemu-ketemu? Barang ketemu? Karo batur? Karo sedulur iya ya rong ya. Tunggak jati sing pesarean. Nyandang asing kayang apa? Ketengar mangsa wurunga kelawan berokane siapa jerong? Berokane Wak Aong sing desan di jerong. Sing desa Karangasem Trisi. Karangasemnya blok apa jerong? Blok Tanggul. Alhamdulillah ya rong ya. Iya masih selalu eksis ya rong ya. Di tahun 2024 ya rong ya. Iya ningan. Rong. Barong. Ayo batur pada nonton berokan, berokan dolanan kaya macan. Bisa ngobrol satuan apa baik ya nih. Galak-galak dodok-dok-dok waradala. Eh rong, lu sampai kaget ya. Eh, aja galak-galak. Oli ngumpul-ngumpul aku siat mau sih jam telu. Wah, aja wawu-wawu-wawu konon. Wawu-wawu ora apa-apa. Iya ningan. Rong. Wis mangan durung barongku? Durung. Ae barongku ora puasa. Eh puasa. Ya sira paling puasa godhong ngepring.
esu-esu mangga piringku. Rong, barong, dikarenakan iki bulan puasa ya rong ya. Ayo pada lakoni ibadah puasa ya rong ya. Pada puasa, iya, oh aja kayak berokan bu. Tapi berokan mah puasa gotong ganyong. Esu-esu mang cangkeme monyong ku kayak berokan bu. Iya, aja kayak berokan. Berokan memuter-muter ya rong ya. Iya, saban lurung, lurus seliter, rasa gemeter, lurus sekati, berokan arep mati. Apa rong? Kudu hati-hati ya rong ya. Rong, yen wis mati penganggon putih, yen wis muda. Tumpakane kereta Jawa roda papan para muda jujugane langka wong sugi ya rong ya, langka wong melarat, langka wong bagus bakal mati ya rong ya. Mulanya pada jakat ya rong ya, pada ngelakoni sholat ku aja kayak berokan sih bu, ku berokan memuter-muter ku. Iya jadi contoh kayak berokan ku. Iya bilokan sholat ku bisa bareng ku sholat ku bisa adan bisa adan bisa bruk sih hari bisa adan pengur wong kayak peng adan je pengur bruk. Madem mana bro? Bro bisa beli? Madem mana barongnya? Rong? Madem mana bro? Adan ya adan yang baru uang kayaknya bro. Lama sudah bener anu ya muridnya bapak usangkan bro. Madem mana rong? Bro bro primen bro. Adan ya harap adan kok. Bismillahirrohmanirrohim ya bro rong. Harap adan kok ya bu. Allah wakbar ya jenengan. Wakbar ya jenengan. Wakbar jenengan. Asyhadu an la ilaha illallah ya jenengan. Asyhadu an la ilaha illallah ya ningan ya jarong ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Awas gerong lo aja pada santer. Ya ningan. Ayala sholat ya ningan jarong ya. Ayala sholat ya jarong. Allah Akbar ya. La ilaha illallah ku iya bener ya rong ya. Pinter adan je berokan wak oma. Iya ningan rong. Barong kedengen lemedet sunang apa barongnya kuno. Awake pada lara ya dipejet ora rong. Ora je duit sirap yang penjet sing gratis. Ana ning lo sarang gaje rong. Ni mang sale je, pengur mang sale koko korong sawer kurong koko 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 iki rong kok akan matur kesuwun yang si sawer dia ningan
Oh, aku sing sawi jeneng meneh gak sing sawi meneh kakak rong Barong. Ana wong salane jerong. Iya, Barong pengoli saweran. Bisa beli goyange jerong. Pinter. Busi priwen goyange je ajojinge, Bro. Ajojing ala ala ajojing. Ya. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala ala ajojing ya dia. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala ala ajojing. Ya ingat. Rom. Masih anak beli permainan nih jerong, entaskin permainan apa jerong? Atraksi kuda lumping. Iya ningan sekin Barong pengoli saweran, engkau disegak ake si nyawer jerong. Iya bruk si priben suara manuke jerong. Bruk dirongok nang kok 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 Pretutit, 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 Rom, manuke siapa kunu jirong? Manuke bapak kuwu. Oli tuku pira ku bapak kuwe ku jirong. Tuku 10.000, anak susuke beli jirong. Susuke 1.000, ya arane oli manu bati duit kunu. Iya kak disapa bae ibu-ibu ne bapak-bapak disapa rong. Halo ibu-ibu jenengan. Halo bapak-bapak. Halo cewek di cewek nih rong. Eh wong gede kan atau li bocah cilik jam ni wong gede. Halo cewek jenengan. Ala piyu jenengan. Aku cinta padamu ngerti nih bocah wong gede ya rong nih temenan bro. Cilup. Bakekok. Iya ya rong cek rong. Cilup. Bakekok si jenengan nih rong. Cilup. Bah, temen di rokak kaget. Eh, aja grogi dong. Tidak macam aja grogi. Rong, jauh saja kesuainya rong ya. Ake penampilan, barang mau berokannya grogi gini. Iya. Ayo rong, lagu seni berokan rong. Pengen joget di berokannya. Joget ini rong. Bokat harus sawer mangga ya bu ya, iya. Tanggo ongkos balik bokat ya bu ya. Joget ingin jerong. Joget ingin jerong. Warisan si kakek moyang para wali penyebar agama Islam. Seni berokan tradisi ne wong Jawa mana rong? Mana sejarah orang bakal sirna. Wa'aong iku aran ruberokane kesakara ngasem blok tanggul alamate kecamatane Trisik Indramayu. Kecamatane Trisik Indramayu. B
Berokan merupakan tapakan baku sanggan, juga disebut berokan satuan laut, tangan ini sejeroni laut. Bulannya berokan, tapakan ini pariwali songo ya punya. Muga barokah, sebab berokan itu pengennya arane barokahan. Kanggo wong mudik juga kanggo ibu bupati juga ibu kabid. Kanggo pamus mana? Soalnya masih ada atraksi nang. Hop, iya, ayo cukri nang. Mana siapa ni mana? Oh, aku siapa?